kadroan. Ya wes. Serat penjajah muting ora we. Lah, yo nyanyi dhewe. Alah, awakmu kok iso? Nek selawatan senenganmu apa? Aku lak seneng aku sing Pak apa iwak bandeng, iwak sepat. Ah, iwak bandeng campur iwak sepat yo dibadhok. Loh, iya piye? Lagune ora yo ngono. Percuma gandeng, tapi ora selawat kuwi lho karepku. Kuwi wis lawas kuwi sing anyar iki. Wis karepmu lah. Seret nganu. Kalamun kotimullah Jaluk nada sik lho. Kuwi lho pas mau. Oh iya. Kalamun kotimullah yumalu sama'u dalilul li qalbi inda jahli wa hairati. Ya. Ketoke kleru ketoke. Bismillahirrahmanirrahim. Alah dungone. Mau rong donga mulane kleru. Bismillahirrahmanirrahim. Alah dungone bocah iki apal ora kok jerene cah Rembang ngono ora apal. Kalamun qadimul la yumalu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin bihi astafi min kulli da'i wa nuru dalilul li qalbi inda jahli wa hairati jeng jeng jeng. Duel wong loro. Duel ngepruk ndasmu. Maksudnya nyanyi wong loro. Iso aku. Ya. Kawula cilik padha nelongso. Sik, Mas. Garingane. Aja kok koplo Mas, aja kok koplo Mas. Garingane. Ya. Kawula cilik Kaula cilik suwal katut suwale sapa? Lah dalah. Malah takon. kawula cilik padha nelongso sandang pangan Dikurangi. lah ya iso ngono lho kaum wanita diperkosa Kaum priya padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake Sanak batin lan Sanak batih lan tangga. Oh, sanak batih lan tangga. akeh wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo Terus ya. Nak ketoke kuwi ya ora apal nek Gak apal. model toprakane. Ya. Purwakanti. Siap. Nak ngarepe an gurine. An. Nak ngarepe o. Oh. Nak ngarepe o. Kru. Ya gurine nyesuaikan. Ya, terus. karo dulur jo seneng tukaran Karo tangga jotos-jotosan. urip ning donya mung sepisan Luwih becik gawe solawatan. urip ning donya jo kakean dosa Yen akeh dosa mlebu neraka. ning neraka mengko diapakno Ning jero kono kowe disiksa. sing nyolongan Ketok tangane. sing ngincengan Culek matane. sing rasan-rasan Suwek lambene. sing seneng zina Pikiran dhewe. Lah kok nyapa tekan kono kono. Lah kancane angel aku jawab Lah iki lho. awakmu mau iso ngono lho. Lah kaya ngono kaya Sing nyolongan kuwi biasane sing nyolong kuwi tangane. ketok tangane. sing ngincengan Culek matane. seneng rasan-rasan Suwek lambene. sing seneng zina Dipikiran gak mentolo aku apa ngomong. Sing Gak diketok. mentolo kuwi. Gak mentolo. Nak nyolong kuwi apane sing nyolong? Diketok tangane. Lah nak nginceng sing digo nginceng. Culek matane. Rasan-rasan. Suwek cangkeme. sing seneng zina Gue pikirin, oh ibu lho gak sama diketok ngono aneh piye. Bu, aku lho ra wene ngomong kok kowe iso ngomong. Kudungan iki lho Mas aku. Ketok anune
Cil jarene. Mak sapa kae? Mak sapa? Cedhak ana fotonen. Nah, napa kok dipoto lho. Ya maksudnya iki ngene lho, ya lek nembangi nembang. Lah, Tapi aku nuwun sewu, lek pone kan aku gak iso. Lek aku iso gak masalah, Bro. Lek sing iso-iso wae. Berarti Harus kita itu kerjasama. Contohnya lah dhuwur obah, ngisor nggak obah, itu nggak enak. Oh, nak dhuwur obah ngisor kudu Obah. nak ngisor obah dhuwur kudu Ngimbangi. Itu yang dinamakan selaras. Contohnya Mbak Manten sama Mas Manten. Kuwi lah contohnya lah kowe nuturi manten ya apa? Nah aku nuturi manten kudune manten kuwi iso dadi watu, gragal, krikil lan pasir. Lah campuran sitok coren karo semen. Omonganmu ki sing genah to. Iki nggo sangu manten. Ayo jajal apa? Manten kudune iso dadi watu. Watu. Watu itu adalah kuat ngatur waktu. Oh, Dadi waktu kanggo awake, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo maratuwa, kanggo wong tuane lan kanggo keluargane. Watu, mari ngono. Kuat ngatur waktu. Watu terus. Terus gragal. Terus? Kudune nak wis omah-omah sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Dadi petuk sapa ae ya sing grapyak. Petuk tanggane liwat, Guyu. Petuk dulure liwat, guyu. Petuk kancane liwat, guyu. Petuk sapa ae guyu. Kuwi guyu. Terus liyane yo grapyak ngomong. lah liyane kuwi. Terus watu, gragal, krikil. Krikil. Aja sampai keri ningkatne skill. Skill semakin diasah, masa depan akan semakin cerah. Oh, Mas Manten. Mas Manten karo Mbak Manten. Terus mari ngono. Bar kuwi pasir. Pasir. Kudu iso ngepasne apa sing ditaksir. Kudune nak Mbak Manten pengen apa-apa kudu kuat ngepasne apa sing ditaksir. Apa pengen iki Ya. kudune ngingeti kayane sing lanang pira. Oke, kuwi lak resepmu. Kuwi rabi wis pirang tahun? Aku wis suwe no, Mas. Pira? 15 wulan. Ya sik tas, Bro. Setahun punjul sithik. Contoh kaya aku. Lah nyontoh nek awakmu Prabi Pindho dicontoh. Lah yo liyane kuwi kok diomong ngene-ngene tak bacok cengelmu kowe malah. Aku pisan kanggo selawase. Aku pembindo karena aku ora tau nglakoni sing iki lah iki tak omongi. Contone ya. 5M. Manten kudune nglakoni 5M. apa kuwi? Melumah murep mancep mlebu metu. Gak aku. Gak aku nek kuwi. Melumah murep mancep. Melumah murep mancep mlebu metu. Iki engko gak usah mbok omongi ngantene wis melumah murep dhewe. Lambemu lho iki tak omongi tenanan iki resepku iki. Resep kok. Lah timbangane gagal kerikil ge ngantem mbokmu lho. Masa yo manten bukan melumah murep engko ora usah mbok kongkon kok wis melumah dhewe. Iki lho aku nuturi. Melumah murep mancep mlebu metu. Enggak saru iki. Ora. Melumahi manten wedok. Lah ngerti. Diomongi karo Mas. Nganten wedone ra melumah yo ora pengen. Aja omong ngono aniku ke jorok kowe utekmu. Jorok ki ancene wadon. Wis sisi kaya urang kowe ngenakmu telek tok iki. Lah awakmu yo manten wedok melumah. Manten wedok iku kudu melumah. Tegese nglumah kuwi manut karo wong lanang. Lek njaluk dhuwit tangane mesti melumah, ora mungkin manten wedok njaluk dhuwit tangane murep. Oh, iki jenenge stroke mlaku ngene lah mangan murep tak omongi. mergo wong wedok daringan melumah. Lek wis sing wedok melumah, sing lanang murep. Murep kok terus penak kuwi. Ya tak idoni lho. aku tahu kok. Tak idoni lho iki. Aku ngomong tenan iki. Murep kuwi tegese manten lanang ngrungkepi rumah tangga. Tanggung jawab karo wong lanang, ngekeki dhuwit sing lanang melumah, sing